Sementara rondo-rondo Jogoresan, kowe yang ngretangani mak klawe malah gek rano duwite. Apa sebabe ditagih utange lanjut mak klawe sesuk bae ngono to. Sing nomor loro disebut donga ghairul maksur, termasuk apa? Tahlil. Tahlil pancen ora diwaca Kanjeng Nabi. Ning nang kitab Ar-Ruh diterangke, dijikuk saka surat-surat Quran sing gedhe fadilai atas dasar hadis dawuhe Kanjeng Nabi. Ana surat Ikhlas sing diwaca sepisan kaya sak protolan Quran. Falak binas sing disebut al-muawwadzatain, ana ayat kursi lan liyan-liyane. Apa sebabe kula sampeyan nderek Kanjeng Nabi nganggo sunah telu? Siji disebut sunah kauliyah, loro disebut sunah fi'liyah, terakhir disebut sunah takririyah. Sunah kauliyah kula sampeyan do ngamal lewat hadise Kanjeng. Sunah fi'liyah kula sampeyan do nglakoni marang apa sing tau lakoni Kanjeng Nabi senajan ora diperintah karo Kanjeng Nabi. Tak kei contoh, piantun jaga resan nek bulan Ramadan sok jamaah traweh mboten? Sing jenenge jamaah traweh ora pernah ana hadise. Kanjeng Nabi hurung tau perintah jamaah traweh. Sing perintah jamaah traweh ya kuwi Sayyidina Umar. Mula nek ukurane bid'ah kok ngamal sing ora diperintah, berarti wong sak donya sing nglakoni jamaah traweh kabeh nglakoni bid'ah. Lah sing nomor telu niki sing sok dadi persoalan disebut sunah takririyah. Kanjeng Nabi ora nglakoni, Kanjeng Nabi ora perintah, ning kula sampeyan do nglakoni. Dasare napa? Nalika dilakoni para sahabat ada pembenaran saka Kanjeng Nabi, embuh lewat makalah, embuh lewat isyarah. Contoh, sing jenenge makmum masbuk, makmum ketinggal i, iku durung pernah dilakoni Kanjeng Nabi, Pak. Kanjeng Nabi ki ngimami terus, hurung tahu telat jamaah. Faham? Mula zaman sahabat, makmum masbuk kuwi penyelesaiane dhewe-dhewe. Ana sing nalika keri rong rekangat nyalip dhisik, banter ganjret, pokoke engko uluk salame bareng Kanjeng Nabi. Ning ya ana sing basa Kanjeng Nabi uluk salam juk menyat nyarutan. Lah sing nomor loro niki dilakoni karo Mu'ad bin Jabal, dibenerke karo Kanjeng Nabi. Ana pembenarane kuwi lewat isyarah. Contoh, sing saiki dadi kitab Al-Barzanji utawa kitab Ad-Daibai. Biyen ana sahabat jenenge Ka'ab bin Zuhair. Sowan Kanjeng Nabi, lubar subuhan gek nang jerambah masjid, seksine akeh. Ka'ab niki ngaturke syair sing isine ngalem-ngalem Kanjeng Nabi. Nalika Kanjeng Nabi dialem-alem karo Ka'ab, Kanjeng Nabi malah socane merbes mili, Bu. Saking marme Kanjeng Nabi, akhire Ka'ab niku dikei hadiah disebut Kemul Burdah. Burdah kuwi maknane kemul lorek. Mula teka saiki angger ana qasidah,
kok isine ngalem-ngalem Kanjeng Nabi terus disebut qasidah burdah. Ana qasidah kok judule kemolorek. Nek ora ngerti asbabul wurude, ora ngerti sejarahe ming waton maido wae. Nggih napa mboten? Atas dasar niki cara kiai iki disebut isyarah bil fi'li. Sing jenenge wong larang ora kudu nganggo omongan, sing jenenge wong matuk ora kudu nyuwara. Leres? Sampeyan gek ana khutib khutbah nang jero masjid kok jejere ana sing cerita. Nek erek ngelekno aja nyuwara. Driji sampeyan templekno lambe. Iki maknane sampeyan isyarah aja padha ceri. Mula berdasarkan Kanjeng Nabi mrebes mili, bahkan sing ngalem diparingi kain burdah, sing jenenge ngalem karo Kanjeng Nabi kuwi diparengke karo Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Pun napa malih tahlil sing dijikuk saka Quran. Donga ghairu maksur senajan donga Jawa. Nek sing maringi para kiai, sing maringi para wali kuwi tinggalane wali songo. Donga kuwi nek nggone wali songo sing akeh diparingi Nabi Khadir alaihis. Nabi Khadir nek ketemu wali nang Madura kadang-kadang maringi donga ngangge bahasa Madura. Nek ketemu wali neng tanah Jawa kadang-kadang maringi donga nganggo bahasa Jawa. Mula nyuwun sewu Mbah Kiai Dalhar Watu Congol niku le mondok teng Mekah 22 tahun, Pak. Ewa semono kagungan donga Jawa. Donga Jawane Mbah Dalhar nek kerep diwaca biasane wonge akeh rezekine tur akeh slamete. Engko tak wacake muga-muga do diapalke. Allahumma. Sing jenenge slamet kuwi ora ana apese. Ning nek jaduk ana a. Jadukoh maringkuk ringkuk. Arepa kondang kawonang-wonang ora tedas tapak paluning pandhe sisaning grendha. Ditembak jarine lakak-lakak dibedhil kabare ming mecicil ngidak tegesan njundil-njundil. Jadukoh kaya ngopo kon ngidak tegesan ora njundil aku tak ndelok. Leres beda karo wong slamet. Senajan kulite ora wulet nek wong slamet ana tegesan mangah-mangah. Ora midak ning diparingi weruh karo Gusti Allah. Gandeng ijeh dawa jikuk meneh lak lumayan to kan. Pun gandeng wis bengi wong mau Mbah Kiai Wahid ya nyinggung donga obat ubet ya tak wacake. Dungane ming patang larik nggih. Donga Jawa ora kena kliru nyuwarane, merga donga Jawa kuwi sing ditirakati lafale dudu maknane. Nggih, Bu. Pertama, Allahumma ubat-ubat bisa nyandang, bisa ngliwet. Sing nomor loro, Allahumma ubat-ubat muga-muga pinaringan selamat. Sing nomor telu, Allahumma kitra-kitri sugih bebek sugih meri. Sing terakhir, Allahumma kitra-kitri sugih sapi sugih pari. Seko ngarep wis apal kabeh urutane, Mbah. Tak baleni sepisan tok. Nek sepisan ki ora apal, sampeyan pancen ora potongan sugih.
Mula nek aku maca ki mbok dibarengi. Apal-apal sak larik ora ketung meri-meri lak duwe ngono lho. Nek sampeyan pengin cepet apal dilagokne ya. Sing mesti aku pesen kok nek gawe ndonga aja mbok lagokno. Iki men gampang nyantele. Allahumma ubat ubat bisa nyandang bisa ngli. Allahumma ubat ubat muka muka pinaringan. Allahumma kitra kitri sukeh bebek sukeh ma. Allahumma kitra kitri sukeh sa sukeh. Sing muni sawah ke sapa? Kok yak-yakan tekak sawah barang. Wes wong wedok ki senengane pancen sok nginggak enggok akeh ya, Kang. Kok yak-yakan menggok tekak sawah barang. Aku njuk kelingan kula nate ting Mbah Rowo. Pengajian khotaman pondoke Pak Hasim. Tak warai ndonga ngeten iki, Pak. Bali ngaji ana wong wadon-wadon do ngapalke ning karo do dienggak-enggokke. Ndarani aku ra krungu saka mobil. Tak rungokne jengkelke. Allahumma ubat ubat sugih kotang sugih cawet. Ya ana. Iki kang rono sing meniko tang karo cawet tak jlogi sampeyan lho. Kok yak-yakan tekak sawah bareng lho. Salli wa sallim ta iman allahumma wal ali wal ashabi mang. Jal dewean wong ki mandi tenan. Allahumma Allahumma kitra kitri suke pepe suke. Allahumma kitra suke sapi suke. Pon sing terakhir. Kula niki sesuk nang sami galuh bablas ngrabak. Semoga-moga didongake sehat nggih, Mbah. Lah sing terakhir pancen angger sing do seneng kiai, gelem mondok, gelem yasinan, gelem tahlilan. Kuwi tak teliti wong iki jan do klus-klus kaya sampeyan. Ingah unah imbas persis kok sampean. Sampean ki nek dibanding karo wong Amerika, karo wong Inggris entek-entekan, Bu. Wong kono ki dhuwur-dhuwur, kuning-kuning, mancung-mancung, pinter-pinter, sugih sisan. Weruh wong Jogoresan kok malah walian.
endek-endek, ireng-ireng, pesek, goblok-goblok. Sampeyan gawe montor mabur iso apa ora? Goblok apa goblok? Wis kaya ngono kok melarat sisa. Lah sampeyan aja kuwatir, insyaallah sing arep ngebak bak isu warga kuwi jebul sing goblok-goblok kok sampeyan kuwi. Ning goblok apa dhisik? Goblok dunya seneng ago. Mergo Kanjeng Nabi dawuh aksaru ahlil jannah. Akeh-akeh ahli swarga ya kuwi al-bulhu. Al-bulhu kuwi maknane goblok donya, ora pinter IT, ora paham teknologi ming seneng agama. Tapi sampeyan ana syarate nek pengin oleh derajat ning akhirat bali nanggon sing tak rembuk ngarep kudu iso duweni quwwatul muamalah. Senajan bebasan orang duwe quwwatus syariah ora dadi wong sing ngalim ngajine, ning duweni quwwatul muamalah dadi wong sing kuat ngamali senajan sithik dilamal lagi. Bu, wong niku mbok duwe ngelmu sithik nek dilakoni engko arep ditambahi karo Gusti. Man amila bima alima warasahullahu ilma ma lam ya'lam. Sapa wonge kok gelem ngamal marang apa sing wis dhewe ngerti? Engko lak mesti ditambahi ngelmu karo Gusti. Pun mula saderenge kita tutup. Niki jane sing donga niku Mbah Kyai Tabik kok tasih teng niki mboten? Nun. Tasih nggih. Mau panitiane jawil didongani ora wong ana kiai tuwa. Kula niki nek kalih Pak Kyai Tabik pernah nom. Ibu kula niku adine Pak Kyai Bakir, ramane Pak Kyai Tabik. Jadi kula nek ana wong tuwa kan ya meso samar kualat engko nek ndongani mbok nrinting kaya ngopo. Ki lak ya meso sumute beda. Ben mula kula tak ngemutke ngendikane Gus Dur nggih. Ngendikane Gus Dur diling-iling. Ayo nglakoni sekabehane. Aku kene dimat-matke meh kok Gus Dur lho suarane. Lho niki lak wasiate Gus Dur kula sampeyan sing mesti ke do nglakoni nek ngaji ngene iki sak isane dilakoni bareng-bareng. Ayo nglakoni sekabehane Allah kang ba. Senajan klubus persis kok sampean tata za anang mulya makom derajate anang mulya makom derajate ditutup mawi sholawat ya Rasulullah salamun alaikum.
Jan akon daturin tunggu kok bolos Mbah Kiai iki. Ah, bareng-bareng. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah fi ni'amah. Amin. Wa yukafi wa ya Rabbana. Amin ya Allah. Jalali wa adim sultani. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Ya Rabbana. Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Wa taqdilana biha jami'al hajat. Wa biha min jami'is sayyiat. Tarfa'una biha indaka 'ala darajat. Wa tuballighuna biaqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ij'alna ya Allah wa talamidha wa talamidatik ya wahid ya Allah min ahli al-ilmi wal 'amali wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli asy-syarri wad-dhair. Allahumma ij'al hadzal ma'had ma'hadan mubarakan nafi'an qawiyan saliman ila yaumil qiyamah bi rahmatika ya rahamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi. Bismillahirrahmanirrahim.